karo Bengawan Durna? Apamu sing tak wedeni? Biyen tekan saiki Bagong ora wedi lho sapa-sapa. Aku tak golek rokok sik ya, Kang. Kalau mau pun tumbas mentol. Tegese kowe mani karo Bengawan Durna sing tak wedeni apamu? Loh, nek pancen mani ayo li, papan wong neter kate dayan. Wah, lah iki gayeng iki, Gong. Dipikir sik le. Nek nganti Durna engko wani, Durna nggawa Kurawa. Ora wedi ora Kurawa. Ora wedi aku. Pokoke bapak ora sang menehi wayu karo Bengawan Durna karo Prabu Duryudana. Yo rampungke nang kene iki. Kowe takon nek ndi papan wong neter kate dayan. Mbah. Lor kulon omahe bapak ki ana lapangan voli. Ayo neng kono ditemtoke. Kaya apa aku sing tekane pati. Wah, ora minggat metu coba yo tanti karo semat jasmu wajar karo. Kamu dhewe kowe nyuwun ngambil nenggala karo Nalugara. Diem. Ora bengok-bengok to, Bol. Bol dasmu kowe. Panus maring jajalan ora. Ratu ini bal-balke. Niki meng kari ento apa ora? Nek ora ento Ndara Antarja ajeng ngamuk teng Mandura. Weh, atara areng ngamuk piye? Ngamuk punggung tegese piye? Tegesan. Bagong Mandura. Iku nek muni nesusro tenane kaya nggawa sound system. Weh, weh. Kaget aku ngajan. Wong kok ora tau iso sabar. Ayo bali, mboten wo. Bali ora? Mboten. Wangsul menawi kula mbeto nenggala Kanalugara. Ora gelem bali. Mboten. Kowe mangkel karo Baladewa. Kowe bocah wani karo wong gerak banget kowe.
marikoten prayitna semuriris eko balik Titiyani kandhayani Trisanya purnama sasi Ning sesanti nirgemaraning Rat Pramudita sinapi kaningan Ula Narbuka wiwaraning kandha kinubit langening budaya luhur mredadya tepa paluti marsudi teteping dharma ing reh kautaman durakaning kandha linarik runtuting basa dongeng kuna ngemusu rasa yen ninarasaya karaos mulat sarira hangrasa wani puruhing diri rasa rumangsa ngrumangsani lir jalma ngilu kaca jarweh wis rinakup caing carita lebet wis gemelar jroning pagliran ya Gusti Jati namriksani pagelaran ringgit purwa Surya Candra Darum Yang Kartika pinurba kodrating kawasa sariratri hangidri bawana purwa tekeng duksina gilir gumanti teman dadi petanganing dina sasi warsi windu kang sarta abad tetukulan tangkar temangkar kaya sirambun kaya jalpating krembya dadi padhanging kutu-kutu alang atoga bron wana miyang brontaya dadi branaan tanpa wicalan padhang trawangan sunari Sanghyang Rawi ingkang ngarsa merbawani jagat mungguing jagat wetan duk mungup-mungup mungguing hangrane wukir abang mrengangah lamun kaeksi yayahan dilato bumi saya dangu sumunu Sanghyang Arka katon semebelak kanan kiring abang ismu jenar kaperbawan ngari Sanghyang Basanta tanem dawa katon ijo royo-royo hamangku gunung ingkang biru maya-maya pucuking gunung kinemelan gendanu kasiring Prabancana lenggat lenggut nganti kaya gunung Makuta Mega tanpa tawis dangu selaing kawula dasi dene rarsa ngupaya buga garap tegal sawahi hanglur selur tanah pedote sinambi sesendonan sesindenan mikul garulukune hanggiring raja kayane samaneh ana pirembagan somorwange Sanghyang Arka saya dangu saya inggil kados sunare jagat wis katon melok dening kebat papat lor kidul wetan kulon sunare jagat kang samrebut biyada rebut teja rebut kekuwung parandene datan ana ing madani kekuwunging padukuhaning Karang Kadempel ya ing Klampis Ireng Prabu Minas dan Karang Kadempel tuhing mriku bumi subur ingkang saged nuwuhaken tanem tuwuh woh-wohan pala kesimpar pala kependhem pala gumantung dadi reja raharjaning praja wit saking wuluwetuning bumi ingkang sakalangkung kathah Prabu Minas dan Klampis Ireng awit telenging padukan wonten wit klampis ingkang ulesipun cemeng Nadaning padukan wonten wisma dapur limasan ingkang wis keladuk sepuh. Gebya gedhe linabur gamping cendhela cendak nanging cekli. Sang ajenging wisma katingalku malebet sang Dewarna abrit pethak gendera pusaka bangsa Ngamarta. Lah sinten to wau?
Ingkang dedhepok madaning Karang Kadempel menika ta warnane pamonging para Pandhawa Panakawaning Madukara ing ngawasta Kyai Lurah Semar Badranaya ya Sang Bojogati ya Sang Nayantaka ya Sang Jurudyah Punta Prasanta ya wong Boga Sampir ya Sang Ismaya Bersajana deng lenggah madaning padepokan sineba sanggaring para kawula sapadhuan Karang Kadempel dadasakal kula mangke katingal kejo tinggali Lurah Semar Badranaya Jobe mulatrawipun sangya para putra Pandhawa kapandhegan Bambang Antasena Raden Gatotkaca Raden Antarja miwah Raden Abimanyu sawetara lenggah madaning padepokan Karang Kadempel dados sigra murwani pangandikan Lurah Semar Badranaya kemangken wijining pangandika Lurah Semar ingkang dereng kababaring lesan
non blegegekugek sadulita mel ora nyono babar pisan nuwun sewu ing atasipun namung sak sudung kula kemawon iki kerawuhan para lancur Pandhawa Ndara Antasena kula ngaturaken bekti kula ngatur nggih Den Kakek Semar tak tampa tiba padha-padha dosa apa ing bakal ndak sandhang yen aku nganti wani nampa sembahing kakekne Semar ning gandeng jejering aku kuwi dianggep minangka dadi bendaraning kakekne Semar mula sembahing kakekne Semar tak tampa ning tiba padha-padha mongko sok baline wae aku ngaturke sungkemku katur ngersaning kakekne Semar niki sami mawon sampeyan niku ora gelem nampa napa sing kula aturke ning sampeyan ajeng jlomprongke kula Gusti jlomprongke perkara sing endi sampeyan kula aturi sembah ora nampa sampeyan ngaturke sungkem mongko kula niki ming derajating batur kula niki ming derajating Panakawan sampeyan bendara kula kok ngaturke sungkem kalih Semar nek kula wani nampa dosa selawase urip sing kula sandhang sungkemku ora perkara derajat pangkat sing disandhang dening Antasena apa dene kakene Semar ning sungkemku sungkeme anak sungkeming putu karo wong tuwa kuwi ra ana walang sangre kae aku minangka dadi dianggep anak ya gelem dianggep putu aku ya trima aku ngaturke sembah sungkemku karo wong tuwa nek ngoten cetha kula tampa mboten kanthi wigih ringa-ringa dipun sekecaken lenggahipun wis ora kurang kepenak praptaku ana ing Karang Kadempel kene kae Ndara Gatotkaca wilujeng Den yo Siwa Semar tansah pinaringaning kawidadan liring sami kula aku ngaturake pudya pangastawaku katur ngersaning Siwa Badranaya kula tampi dawah sami-sami Ndara Antarja kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Iya, Siwa Semar. Ndak tampa tibus padha-padha aku ngaturke salam taklimku katur ngersaning Siwa Nayantaka. Nggih kula tampi, Ndara. Gus Ndara Abimanyu. Sampeyan kok lenggah ngandhap. Iya, Siwa Semar. Merga ning kene lenggah Kakang Mas Pringgondani, Kakang Mas Jangkar Bumi. Apa dene Kakang Mas Ngerandu Gumbala Kakang Semar nggih niku tegese sampeyan ngetokke tata krama unggah-ungguh sampeyan kali kadang-kadang reda sampeyan wilujeng Ndara tansah pinaringaning kawidadan liring sambikala Siwa Nayantaka aku ngaturake pudyas tawaku wae katur Siwa Semar nggih kula tampi dawah sami-sami Ndara sami dipun prayogakaken anggenipun sami lenggah wonten ing pendhapi padukuh ning Karang Kadempel Ndara Antasena Ndara Gatotkaca Ndara Antarja Ndara Abimanyu nala Gareng Petruk Bagong kowe aja ninggal tata krama ngaturna sembah karo bendaramu Ndara Antasena kula ngaturaken bekti kula kunjuk Den ya ring tak tampa tiba padha-padha ya nala Gareng oh nggih dipun sekecaken nggih Den ya wis ora kurang kepenak Ndara Gatotkaca bekti kula Den ya nala Garing tak tampa tiba padha-padha Ndara Antarja bekti kula ya nala Garing tiba padha-padha Ndara Abimanyu bekti kula nggih Den iya ya nala Garing tak tampa tiba padha-padha nala Garing Ndara Antasena Ndara Gatotkaca bekti kula kunjuk nggih Den ya terus tak tampa pangestuku tampanana nun nggih ya Petruk tak tampa pangestuku tampanana kula pundi Ndara Ndara Antarja Ndara Abimanyu bekti kula kunjuk ya Petruk ndak tampa pangestuku tampanana iya Panakawan Petruk ndak tampa pangestuku tampanana Panakawan kula pundi nggo jimat paribeh sami dipun sekecaken anggenipun lenggah ya Petruk wis ora kurang kepenak praptaku ning Karang Kadempel iki Gong gendi kowe Gong Ndara Antasena Ndara Gatotkaca Ndara Antarja Ndara Abimanyu bekti kula kunjuk langsung kabeh kesuwen
Ya Gong tak tampa, ya Bagong tak tampa. Ya Panakawan Bagong tak tampa. Ya Panakawan Bagong tak tampa. Pangestu sampean sampun kula tampi. Lho, aku urung menehi kok. Alah ora urung ya ngono e kok. Nuwun sewu. Kula ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan. Ngatasipun namung sak kula. Kula niku ya ora ngraita napa sing ajeng kula lakoni niki ndara-ndara kula ngudaneni ning lha kok jebul sampeyan kersa rawuh enten Karang Kadempel jumbuh kalih nawala sing kula aturaken wonten ing Randu Gumbala Pringgondani Jangkar Bumi lan Tanjung Anom saengga dinten menika ingkang sampun kajanjekaken wonten ing madyaning nawala ndara-ndara kula sampun sami rawuh wonten ing mriki. Kula ngaturaken panuwun nggih Den. Kula mboten isa nglintuni napa-napa nang ngatur panuwun kula ingkang kunjuk ngersanipun ndara-ndara kula putra Pandhawa. Malah kejut rasane atiku kek. Nalika aku nampa dawuh timbalaning kakekne Semar, ora dat sabene kakekne Semar kuwi nimbali marang lancur Pandhawa. Mula tumuli aku kampir marang Pringgondani lan Jangkar Bumi njumbuhake kelawan nawala ingkang wis mbok aturake marang Randu Gumbala Pringgondani lan Jangkar Bumi. Jebul tinemune Kakang Garwaca Kakang Anturja lan Abimanyu padha tinimbalan dening kakekne Semar ngelingi. Nadyan to dikaya ngapa Antasena Kakang Garwaca Kakang Anturja Abimanyu kuwi tau-tate nampa pangudaning kakekne Semar. Mula apa sing dadi dawuhing kakekne Semar, aku ora bakal selak. Lan sak mengko aku wis wani ning Karang Kadempel, aku tak nyadong dawuh marang kakekne Nayantaka. Eneng apa, Kek? Ana perkara apa lan ana wigati sing kepiye keparenga kakek mbabarana marang Antasena. Aku tak ngangolake jangga nilingke Karna mastuti sabda tama pangendikaning kakekne Badranaya. Ya, Kakang Siwa Semar. Mara tak aturi paring dawuh ana wigati apa tumuli paring dawuh aku nedya midhangetake ingkang tetela Siwa Semar Badranaya semono aku Siwa Semar maragake paring dawuh Purwamadya usana samendhang aja ngantur ing karempit bakal tak tilingake karnane Anturja yen perlu aku bakal mastuti dawuh timbalaning kakekne Semar Badranaya ing Karang Kadempel Siwa Nayantaka Handrah ingkang Puswitarum kasiliring samirana mrih sekal kadung ngas kandanya maweh raras renaning driya sing sepisan kula ngaturaken panuwun sing tanpa pepindhan dene lancur-lancur Pandhawa ndara-ndara kula sampun kepareng rawuh wonten ing Karang Kadempel. Lah ing ngangka kalih napa ta sababe kok nganti ngatasipun namung sak kula kemawon wantun ngrawuhaken boyongi dhateng pepunden-pepunden.
niki merga enten gandeng cenenge kalih lelakon sing kula lakoni. Nalika dinten Anggara kasih kula nglakoni carane Nalindra sare naritis sesemek ron Rajamala bebantal bata sarimbak. Wigatosipun namung nyadong wenganing dewa. Lah kok mboten kanthi kanyana-nyana. Wonten madyaning pasumpenan kula nampi rawuhipun Sang Marbu Dengrat inggih Sang Asih Prana. Maring dawuh kali Semar yen to Semar sakmangke badhe dados jalaran tumedhaking kanugrahan. Badhe dados jalaran tumedhaking kanugrahan. Mongko nalika semanten gregah wungu saking tilem kula niku pungun-pungun la ing atase namung sak kula kok dadi lantaran tumedhaking kanugrahan. Mongko petanganipun wong tuwa kaya kula niku nek kanugrahane cepak niku pacobane ya bakal nekani. Mangsa kala sok barengi. Mung kari titahe niku kuat napa pacoban menapa mboten. Nek kuat napa pacoban kanugrahan bakal tinampa, ning nek boten kuat nampa pacoban kanugrahane bakal uncat. Lah terus wigatine kakek ngrawake mboyongi marang para putra-putra. Kula ngerti nek sasmitaning dewa niki mangke badhe sumebar warata mergi enten gandeng cenenge karo kanugrahan. Merga napa, Den? Dewa matedhaken kanugrahan menika mesti wonten titah ingkang sampun pinaringan sasmita kudu nggayuh kanugrahan. Lah, mongko titah enten donya niku werna loro. Eneng sing apik, eneng sing ala. Tur dewa niku mboten banci ndemban siladan. Sing apik diparingi sasmita yen bakal ana kanugrahan sing teka, sing ala ya paringi sasmita yen ana kanugrahan sing bakal tumedhak. Lah sing becik niku mesti nggayuh kanthi srana laku ingkang utama, laku ingkang bener. Lah sing kula atirke nek sing ala niku nampa sasmitaning dewa nek jagat niki bakal wonten kanugrahan sing tumedhak. Mongko tumindake wong ala niku nggudel bingung nungsang puyang numbuk bentus waton kasembatan sing digayuh. Niku kula sing semelang. Mongko Semar niki wis tuwa. Anak-anak kula niku gelem nyambut gawe nek dicocok mripate nganggo dhuwit. Nek mboten dienehi amplop bocah-bocah niki kesete ora jamak. Ora tau gelem nglabuhi karo wong tuwa. Mula sewiji-wijining cara kula kudu ngrawuhake para nom-noman Pandhawa supaya njaga kahanan Karang Kadempel jumbuh kalian kewajibaning dewa ingkang kula sangkul. Ngono to, nggih. Yen pancen kaya ngono kersaning kakene Semar, Antasena pribadi ora ngemungake sarta ora bakal ngembet marang kahananing Kakang Garukaca, Kakang Antarja lan adiku Abimanyu merga miturut Antasena. Kakang Garukaca, Kakang Antarja adiku Abimanyu kuwi duwe penemu dewi-dewi. Yen kakene Semar ndangu kelawan penemune Antasena, aku mathuk, aku rujuk. Tegesipun pripun? Aku sagu njaga katentremaning Karang Kadempel. Aja nganti kakekne Semar samengko ana ingkang rubeda nggone bakal matedhake kenaro lantaran tumedhaking kanugrahan. Matur nuwun, matur nuwun. Ning prasaja mawon lho Den niki mboten enten napa-napane. Ora apa-apa kek. Lahir batin aku ngudhokake tenagaku lahir batin kanggo katentremaning kakekne Semar. Matur nuwun, matur nuwun. Ndara Garukaca pripun? Ya. Ora bakal aku rupa-rupa gedang karo penemune Dimas Antasena. Ning rumangsani yen to Gatotkaca kuwi tau tate nampa pangudange Siwa Badranaya. Mula besok kapan nggonku bakal abuh lawan Siwa Semar kejaba mung dina iki. Ora bakal wegah aku nata marang katentremaning Karang Kadempel. Matur sembah nuwun. Ndara Antarja, aku semono uga ora bakal wegah wae. Aku bakal melu karo adiku Antasena karo adiku Garukaca gawe tentreming Karang Kadempel mbok menawa ana dom sumurping banyu lan payu-payu ingkang bakal katempuh ing samirana ngirigudha marang Siwana Yantaka ngene bakal matedhake kanugrahan. Wah, matur nuwun. Lha Abimanyu mboten sah kula suwuni priksa mesti kemawon nderek kalian Kang Raka. Semono uga aku bakal melu marang Kakang Mas Antasena Siwa Semar. Matur nuwun, matur nuwun. Nala Gareng
Kowe piye? Putra-putra Pandhawa lancur-lancur Pandhawa. Kuwi bendaraku sing wajibe aku labuh karo ndara-ndara kuning dina iki ndara-ndaraku labuh karo bapakmu. Kowe minangka dadi anakku kowe piye? Nek kira-kira bapakmu iki ana ing Singgiri Godho, ngene bakal dadi lantaran tumedhaing kanugrahan, kowe piye? Duwe apa nemu? Awakku iki lagi anget Pak. Awakku iki lagi ra penak. Mula gandeng sing wis ngrondani utawa sing gawe tentreming Karang Kadempel ki Ndara Antasena, Ndara Karkoca, Ndara Antarja, Ndara Abimanyu, tak kira wis cukup, aku tak ora usah melu-melu. Lah pancen tikus wirok tenan. Petruk piye? Nek aku manut, gandeng aku ki anak tengah, mongko sing anake bapak sing digdaya utawa sing dianggep sentosa dhewe ki aku. Nek kira-kira aku dibutuhke aku siap, Pak. Syukur lah kaya ngono kuwi. Iso njunjung derajate wong tuwa. Bagong piye? Aku anane ming sendika, Pak. Waton wis mateng. Wah, jan Bagong ya. Maksudnya piye ta, Truk? Lah kowe iki mau ngrungokke ora? Ora. Lho. Lah kowe iki melu ki ngopo? Lah ya nggo genep-genep e. Bapak ki arep dadi lantaran tumedhaking wahyu. Wahyu apa? Ambo, bapak urung paring dawuh. Bapak kuwatir merga sing disasmita entuk wahyu ki mesti karo dewa piranganing piyai loro utawa menungsa loro sing pambegane ala lan becik. Nek sing becik mesti nggayu wahyu sing apik-apik, nek sing ala mesti penggayuane wahyu mesti ngawu gawar ngawur. Lah kuwatiring bapak nek mengko terus ngawur ning Karang Kadempel meksa karo bapak supaya menehake wahyu, kuwi sapa sing kudu njaga katentremaning bapak. Ngene wae, apike saiki anu wae Truk, nyewa linmas. Lho. Kok nyewa linmas piye to? Keamanan ketentreman ki nang tanganing para bapak-bapak sing wis kejibal dadi linmas. Aku ki anake Semar e. Wajibe aku ki dilindungi. Wis Petruk rasa rembugan ro Bagong. Ndak malah saya buyer sirahe bapak. Bocah goblok ora dong ning sok keminter suarane seru ning waton seru. Ning ora nganggo dipikir. Aku anake sapa? Anakku. Berarti aku nek goblok iki turun kowe. Hus. Bapakmu ki mbiyen aku ki ya sekolah. Padha aku ya sekolah. Meng bapak ki sekolahe luwih dhuwur tinimbang aku luwih cendhek. Lah sing tok banggake apa? Lho, madang. Wah. Wis Gong, wis ora usah omong. Nek ora omong ya ora usah ditancepke nang kene. Tancep kene kena kon ra omong. Ya wis ya wis. Ora usah digagas. Lah, terus wonten malih, Ndara. Ana meneh kepiye kae? Enten malih sasmitaning jawata ingkang sampun kula tampi. Enten malih sasmitaning dewa sing kula tampa. Kula niku mung drajating batur. Kula niku mung drajating Panakawan. Nek mestine kula ditimbali ratu niku mempere pancen kudu kaya ngoten. Ora eneng kong Semar kok ngaturi rawuh Nalendra niku kula mboten wantun. Lah terus mongko sabdaning dewa tumedhaking kanugrahan menika mangke menawi Ndara kula sinuwun Kresna, sinuwun Baladewa, sinuwun Puntadewa pun sami kersa rawuh enten Karang Kadempel niku badhe katandha tumedhaking kanugrahan. Lah niki rak kula bingung to. Nek kula ngaturi rawuh ndara-ndara kula para Nalendra Semar dikira wong batur celandaan, ora ngerti tata krama, anggepe apa? Luwih-luwih sing do ngrasani karo Semar. Semar kae anggepe apa? Ming gedibal kok ngrawuhke Nalendra iki ora ngilo karo gitoke. Bener kawula kuwi. Bagong menengo sik. Kowe menengo sik to, Gong ora? Hah? Mula kula ewuh kaya. Lah niki gandeng niku wong tuwa-tuwa sampean. Niku pripun carane supaya sami rawuh enten mriki? Merga nek sinuwun Ngamarta, sinuwun Kresna, sinuwun Baladewa mboten kersa rawuh lan mboten ninggal rawuh teng Karang Kadempel, wahyu niku mboten badhe mandhap wonten ing Janaloka tinampi satunggilipun titah ingkang sampun katarimah gesangipun Ndara. Ratune Ratu Tama Pati-pati lino Pranayaka
Tiasra Harjo Panegare becik-becik parandene tan dadi taliasing kala bendu malah bangkit mangkenan dotra rupe kang reribeti Tintrim madyaning padukuhan Karang Kadempel nalika semanten sangganing para putra dadya kendel dupi midhangetaken sabdanipun kula Semar Badranaya senadyan para kawula datan wonten ingkang sami anyabawa bebasan gegodhongan tanan ngobah sami rara datan mampah kaperbawan pangandikaning Kyai Nayantaka tuhu pusaka ingkang bisa kandha jimat ingkang bisa ngucap nalika semanten kasaru geger njaba sami alok yen ana wadya bala ingkang nasak wonten ing padukuhan Karang Kadempel datan sanes kejawi namung wadya bala saking negaring Kastina Kapandikan Begawan Dunatu Indrakana Patih Harya Senguni ingkang minggah wonten ing pendhapi padukuhan akarya cingak kang samya mulat mangrombaing para kawula kanca piyak ana piyai rawuh wenehi dalan to wenehi dalan mulane kawula do geger jebul ana priyagung rawuh
Durna garing iki rak Begawan Durna to. Apa ora cetha apa, Pak? Kacamataku ora tak agem. Waduh. Mula rada ora cetha. Nggih, Begawan Durna, Pak. Mburi kae Patih Sengkuni. Kerawan Priyagung. Monggo penjake ora ganter-ganter, pitike jago rada tarung kok tamu kok delidir ya, Tru. Heeh. Penemban Durna karo Patih Sengkuni, Gong. Penemban Durna karo Patih Sengkuni. Wes ketekan virus corona iki. Kok karo piyayi kok omongane kaya ngono. Wis ta, ngres ketekan iki wong sing iso disusupi jiwane mesti modar. Mula ngungkuli virus. Aja nek krungu piyayine nesu lho. Ora wedi aku. Ora wedi ning nek duka ndak ora prayoga kedadeane. Penemban wilujeng rawuhipun. Gandak bleguduk suaru gembal. Sumerante hawela. Iya Semar. Slamet tekaku ning Sambikala. Aku ngaturake basaku katur marang kowe ya Semar. Nggih, kula tampi. Dipun sekecaken Penemban. Oh iya wis ora kurang prayoga praptaku ning karang kadempel dina samekowe iki Semar. Regena Patih Sengkuni katuran karaharjan rawuhipun. Iya. Kakang Semar, slamet tekaku. Aku ngaturake basaku katur ya Kakang Semar. Nggih, kula tampi. Dipun prayogekaken lenggahipun ya wis ora kurang prayoga. Nyuwun pangapunten gandeng mriki menika namung dusun benten kaliyan negari utawi benten kaliyan kraton. Mila sarwa-sarwi cumpen sarwa-sarwi awon kawontenanipun boten trep menawi kinarya pelengganipun piyayi-piyayi kados panjenengan. Wis ora dadi ngapa? Ora dadi ngapa? Aku wis ngerti ukuran kekuatanmu iki, aku wis ngerti. Kekuwataning Semar minangka dadi Panakawan, kekuwataning Semar minangka dadi Batur ki kahanane kaya ngapa aku wis ngerti. Mula ora usah dadak njaluk ngapura. Wis memper nek kowe kuwi ora duwe, wis memper nek kowe kuwi melarat, wis memper nek kowe kuwi sarwa kekurangan, wis pas nek kowe iki sekeng. Mula ora usah dadak njaluk ngapura. Aku mapan ning kene iki wis sak lumrahe. Ngetrapke karo awakku. Yen aku mapan ning kraton mestine aku lungguh nganggo wujuding dampar sing dilemeki nganggo babut. Nek ning kene wujude nganggo lincak kaya ngene iki wis sak trepe mergo kowe iki ya wong ora duwe tenan. Sabar lho, Tru. Sabar lho, Gong. Omong apa to? Lho kok iki foto. Wah, kowe iki parah tenan, Gong. Aku ora paham. Nek ngerti nek krungu mesti nesu. Muni piye? Kosike. Dumo dirungokke. Walah, headsetku ora tak copot. Wah. Duwe headset anyaran dienggo terus tok tancepke apa? Radio cilik. Wo. Kudu HP to. Ora kuat Ora kuat tuku HP kok nganggo headset. Muni ora? Ora ya mengko ngilangi curek. Wo. Dijiki Gong. Rumangsaku kok. Mboten napa-napa. Sak kersa panjenengan. Lah iya kowe kudu ngakoni, kowe kudu ngaku. Lan kowe kudu ndodho marang kahananmu. Nggih. Mula Semar, biyen dek nalika kowe arep tak boyong ning negara Ngastina kowe tak dadekke pamomonge para Kurawa kuwi manuta. Kowe gelem mo. Yen kowe gelem dadi pamomonging para Kurawa jaman semana kowe tak boyong kowe gelem. Kowe ora milih para Pandhawa minangka dadi pepundenmu. Uripmu ora kaya ngene iki, uripmu ora sarwa sekeng kaya ngene iki. Aku ngerti. Kowe iki saya pucet ki le mangan mesti ming maune sedina ping 3 saiki mung sedina pindho ta. Mergo sarwa kekurangan, aku wis paham, aku wis ngerti. Nuwun sewu, mbok ampun ngoten ta, Kakang. Sia-sia. Nek Semar mangunekke kaya ngoten niku iso sabar. Ning sing teng mburi nika sing nyemelangi. Sampeyan rasa wedi. Kula arep sampeyan nggawa Sata Kurawa 100 cacahe. Apa kira-kira anak-anak Semar niku nek ajeng amuk iso ngalahke Kurawa 100? Mboten iso. Ora ana wong menang musuh wong 100, wong 3 menang musuh wong 100 niku mboten dadi kelampar. Nggih sampun monggo kula tak rasah omong. Mboten sak omong. Nggih, pun mboten napa-napa. Lah sakniki kula tak takon. Kowe arep takon apa? Sampeyan rawuh mriki niku karep sampeyan dhewe napa diutus sinuwun Ngastina? Iki ngene Semar. Nek aku duwe perlu dhewe iki jane aku perlu apa to karo kowe? Ora imbange ngono lho. Ing ngatasé aku ki
Pendhitaning ratu papanku ning kraton kok duwe perlu karo kere iki ra ya ora pas. Sing jenenge pendhitaning ratu ki nek ana keperluan ya karo pendhitaning ratu, saora-orane karo patih, saora-orane karo tumenggung, mendhuk-mudhuke karo bupati. Lah kok aku butuh karo pamomong ki butuh apa? Nek aku ora diutus dening anak Prabu Duryudana, aku ora bakal tekan kene. Oh nggih, dados rawuh sampeyan dipun utus. Ya, aku diutus dening anak Prabu Ngastina. Lah wigatosipun anak Prabu Duryudana kuwi ngimpi nyumpena nampa Sasmita yen to Jawata bakal matedhake kanugrahan. Monggo ing dadi lantaran tumedhake kanugrahan mau ora kejaba mung kowe Semar. Mula tumuli anak Prabu Ngastina utusan nglawan aku. Ndangu nglawan aku ditimbali sowan ning negara Ngastina. Ing wigati aku supaya prapta ning Karang Kadempel lan nakokke babakan wahyu kuwi mau. Lah, gandeng kowe wis ngerti apa kang dadi wigati ning Begawan Durna, saiki kowe prasaja karo Begawan Durna. Wahyu mau jenenge apa? Yen pancen wis wujud jenenge lan ana keterangan ing gumathok, aku njaluk wenehna karo aku, wahyu bakal tak bayang menyang negara Ngastina. Kuwi wigatine. Dening sak banjure, nek kowe nuduhake wahyu mau jenenge apa? Slamet uripmu. Dene ora? Oh, nuwun sewu lho Semar. Aku wis diparingi Purbawasisa dening anak Prabu Duryudana. Aku mung duta kok ora mung duta kongkonan, ning duta ngrampungi karya. Dadi nek upama kowe nyelaki sarta kowe ora gelem nuduhake apa jenenge wahyu lan wigatine wahyu mau tumanjane eneng endi sarta ora entuk tak boyong, oh aja takon dosa apa kelakon. Durna nggunakake cara-cara sing kasar, Durna nggunakake cara-cara sing ora prayoga supaya kowe bisa menehake wahyu mau tak boyong menyang negara Ngastina. Wis kuwi wae sing dadi omong aku. Kokean ndak ora ana perlune. Mergo aku nek omongan karo kere iki tak batesi. Kurung ora kok. Heeh. Nesu ora kowe? Ora. Semar dunekke ngono kuwi ora nesu. Semar iki kere tenan ora? Ayo kere tenan. Ayo wis. Ngono kok digawe angel. Wong aku melu Semar ki getun kok. Lho. Getun mergane. Saiki tak takon, Semar iki ra kudune jarene wong-wong kuwi do ngandhake Semar ki titising sanggiwange Semanta. Ismaya. Hah? Ismaya. Ada dewa. Endi nyatane? Anak dewa kok saya kere. Kowe karo aku omahe saya cilik. Nggo ngragati sekolah anak-anak. Piye wis kuwi? Aku ki jane getun upama ana sing ngepek aku, dadi anak-anak aku trima melu sing ngepek aku aja. Ning angsare gedhe. Aja didelok saka bandane, aja didelok saka ukuran bondo donya lho derajat pangkat. Kowe melu Semar ayem to? Ora. Ayem ngono. Ayem apa wong utange wae kok ayem. Petro dalem, Pak. Bagong aja tok jak omong, lakbanen cangkeme. Saya suwe kok neng ati saya ngregetke. Kok sik do meneng aku tak wangsulan. Nggih, ngatos-atos lho, Pak. Ngatos-atos lho, Pak. Ngati-ati lho, Pak. Ora satok eleke aku ora butuh karo kowe. Nesu, Bapak. Arepmu nesu, Bapak nesu ora dianggep anak. Ora masalah. Lunga ta. Lunga nendi? Lunga terus bali meneh. Percuma. Nuwun sewu, pancen leres. Kula menika nampi sasmitaning dewa. Ning nuwun sewu lho. Semar niku mung dadi lantaran. Tegese Semar ya durung weruh napa to sing disebut kanugrahan niku wau jenenge napa, tumanjane teng pundi niku kula dereng saged ngertos. Dadi nek upama enten titah sing pun nampi sasmitaning dewa kudu nggayuh kanugrahan. Lho nuwun sewu, dinteni wahyaning mangsa kala. Mangke nek kula wis entuk sasmita saka dewa, nek pancen kula wis diparingi sasmita, iki lho titah sing kudu nampa kanugrahan, iki lho sing titah kudu nampa kanugrahan menika mesti kula paringke. Tur nuwun sewu lho penemban. Wong gayuh kanugrahan kok njaluk niku cara pundi kula tak takon. Wong gayuh wahyu kok njaluk niku cara pundi kula tak takon. Selagine ngelmu mawon kelakone kanthi laku lekase lawan kas tegese kas nyantosani setya budya pangekese durhangkara. Ngelmu niku nek ora dilakoni lakune ora ana tumanjane apa-apa. Ngoten. Lah niki wahyu. Monggo akeh para nimpuna para surjana sarjaning budi
akeh para pinter, akeh para kaki-kaki, akeh para sepuh sing golek wahyu niku direwangi priyatin, direwangi tapa brata, direwangi tapa. Apa to sebabe disebut tapa? Niku ngrasake wong sak tata apa-apa. Tegese ngrasake wong-wong ora duwe, ngrasake kaya dene wong sing kekurangan, ngrasake kaya dene wong sing ora kecukupan. Wong apa? Ngoten. Lah wigatine napa? Resik jiwa lan ragane. Sing jeneng menungsa niku mboten wonten sing suci, mboten ketang sithik mesti kelepetan dedosan. Supaya dadi wong suci niku kudu nglenggana dhateng sakengreh dosa sing wis dilakoni, sranane kudu masuh lair lan batine. Kanthi sarana priyatin, mboten kok priyatin to apa brata niku njaluk karo sing mbau reksa, sing tunggu kali kene aku wene ana kekuatan, sing tunggu guwa kene aku ana kekuatan. Mboten, ning golek papan sing sepi, sing ora ana swara apa-apa supaya gedhekke nggone wiridan ngagengaken asmaning Gusti, supaya Gusti paring pangapura saking keluputan. Niku nek wis resik niku lagi entuk wahyu niku pantes. Angka 2, wong kedunungan wahyu niku nuwun sewu, nek satriya ya kudu netepi kasatriyane sing kanthi apik, netepi kewajibane sing kanthi becik. Nek dadi ratu ya ratu sing apik, nek dadi satriya sing apik, nek dadi lurah sing becik, nek dadi bupati sing apik. Niku bakal entuk kanugrahan mbuh wujud napa. Merga wis iso nglakoni kewajibane kanthi apik, mboten kelepetan dedosan. Nek dadi pendhita sing apik, aja pendhita sing suarane kaya kertas kaya ngoten niku. Nek sampean kaya ngoten niku ora diajeni karo sak pepadane. Sing diajeni ming serban kali ketu sampean le putih. Ning ati sampean lecek, ati sampean kebak wulu, ati sampean kebak drengki srei panas ten patiopen dawen. Niku mboten apik penemban. Dan tur wong kedunungan wahyu niku kudu iso nglakoni 3 perkara. Mangrungokke mboten kula mejang karo pendhita ampuh mboten. Ning ming tukar kawruh, muga-muga kawruh Semar niku iso dienggo penemune Begawan Durna, iso dienggo tambahan ilmu sampeyan. Wong arep kedunungan wahyu kuwi duwe watak 3 perkara. Inggih menika wujudipun lila, wani lan kurban. Ngoten. Lila niku wong urip ning alam padang niku lila karo uripe kudu ikhlas ngelingono. Nek urip niku ming sakderma diparingi, ora njaluk, ora ngemis, ora utang. Sing maringi sing gawe urip. Mula jroning urip ning alam padang niku nek diparingi urip niku kudu nampa apa anane, susah ya wani, lila, seneng ya lila, bungah ya lila, melarat ya lila, sugih ya lila. Aja sok ngresula. Mongko racak-racake menungsa niku diparingi seneng sithik lali ngucap syukur. Ning nek diparingi rekoso 2 dina, le nyebut sing gawe uripe nganti telake garing. Ngoten. Nggih napa mboten? Terus saniki kula tak takon, kurban utawa wani, semang-semang samar-samar mengko gek menika mboten badhe sumanding. Nek wis urip teng alam donya niku napa sing ajeng mang tindake niku aja dipasrahke karo sak pepadaning urip. Ning pasrahno karo sing gawe jagat, merga sing iso ndakwa, merga sing iso menehi dosa lan kanugrahan niku sing gawe jagat. Upamane kula ajeng tumindak mitulungi karo maling niki angel digagapi. Ngoten. Maling niku salah. Maling niku kleru, ning kok tak tulungi. Mergane sareng kula takoni apa sebabe kowe maling? Merga wis ora duwe kepinteran, ora iso nyambut gawe, mongko anake kejet-kejet arep mati. Wong maling sing tanggung jawab ki maling goleki sandang pangan anak sing arep mati ngoten niku nek ditutuki wong napa sampean mentala. Lah carane leh kula nulungi ya iki barang colongamu balekno. Nek kowe butuh apa-apa njaluk aku. Ora ketang aku ora duwe, ning sing becik anakmu tetep urip. Ngoten. Nggih mboten? Sing kaping 3 niku kurban. Kurbaning lahir, kurbaning batin. Kurbaning lahir menika dana driyah, weweh, tetulung dateng sak pepadane. Ngoten.
tetulung dateng sak pepadane menehi sandang wong kawudan, menehi payung wong kudanan, menehi buga wong kaluwen. Mongko tanpa pamrih sakniki wis ora enek. Ora enek wong ngekeki tanpa pamrih niku pun mboten nonton. Pun lo tak takon. Ujaring para sepuh nek tanganmu tengen menehi, tanganmu kiwa, aja nganti weruh niku gombal wis ora enten. Racak-racake oke-oke wong sugih diparani jaluki sumbangan menehi akeh ning mesti ana tembunge kula mangdongake waras, kula mangdomake rejekine akeh. Niku tegese nyumbang wis ora lahir batin, mergo dadi dol tinuku, dhuwit didol dadekke donga. Kok kaya aku ya? Lah. Sampeyan malah krasa dhewe to. Mula nek njaluk kanugrahan gayuh wahyu niku ampun njaluk ning budidaya. Lah sinuwun Ngastina mboten kersa ngerkaos anane nek entuk sasmita wahyu niku terus wongkonan dumeh dheweke dadi ratu, dumeh dheweke iso dawuh, dumeh dheweke iso kongkon maha rekasa. Emoh masuh lair lan batine. Ampuk tekan jaman sok kapan mawon nuwun sewu bumi niku tangkep karo langit. Ratu Ngastina menika mboten ajeng entuk wahyu pun. Nek nganti omongane Semar niku merucut mboten enten nyatane. Mang suwek-suwek niki cangkeme Semar. Wes, Semar Badranaya. Maning jajalanan sukertaning bawana iblis lanat. Lah kok dadi kowe malah mejang karo aku, mulang karo aku ke barat kowe. Pintra njara langit kowe ora meneng karo Begawan Durna. Durna iki kondang pendhita monyor-monyor. Pira seswaku iki padha suwita marang pertapan Sokalima. Lah kok dadi kowe mung getibal 17 kowe Ponokawan. Kowe iki mung batur kok mejang mulang karo Begawan Durna. Oh, Semar pintra kowe ora dadi batur. Pintra kowe ora dadi Ponokawan. Lah kok malah kencomang dleming ngandar-andar ngendukur. Drewili kaya grojokan ucapmu. Apa rumasamu pinter Semar tinimbang Begawan Durna? Nuduhke apa ora? Ora nuduhke wahyu aja takon dosa. Sungsang bawana balik karang kadempel kareane. Gong. Kowe arep ngopo, Le? Bagong arep ngopo? Aku ora ngopo-ngopo mung nang kene iki tok aku. Ya wis, ngegol-goli senengane. Aku ki arep nesu Ya wis gek nesu. Sik, tak salin. Ya. Wah, nganggo koloran abang iki kostum duel. Oh iya. Training ra tau ganti. Nganti nggon bokong tipis banget. Semrawang bokonge ketok. Apik ta, Tru? Apik jempolmu mlocot ki ora. Nuwun sewu Penemban. Nunamit pasang Kalimantan B tinebene Lenduni Jumawahing tawang-tawang. Paripaksa kula majeng wonten ajengipun Semar Badranaya. Lho, iki Bagong iki. Ha iya, kaya ngene Baladewa. Mangsane anggepe. Arep ngapa kowe? Mendelik mripanmu. Kowe arep ngapa? Arep mbelani karo bapakmu. Apa diang mbakku wedi karo Bagong? Ayo, arep mbelani cara piye? Ngene, Mbah. Nuwun sewu ya. Sampeyan ki wong tuwa, nek ndek cangkem dijaga. Semelaku nek ditapuki wong ning dalan. Omonganmu iki sapenake dhewe, Mbah. Ora nganggo petungan, ora nganggo pikiran. Awal pertama sampeyan teko wis ngece omahe bapak. Bapak ki wong kere, omahe ya wis pantes kaya ngene iki, mula ya kuwate mung tuku lincah, bayahe semen. Wong ki aja sok ngembe karo wong liya. Kowe sugih ki mbiyen ra dipari karo Prabu Duryudana. Ha ya. Kowe saiki iso nganggo sandangan sarwa nganggo Pradamas ngono kuwi ta? Mergo kowe diparingi karo Ratu Ngastina. Ning kowe kelingan mikir jaman semono, aja sombong. Ning ngelingono karo jaman duk nalika kowe ngrekoso gendong Swatama, kowe mbarang nang prapatan. Kowe ora dikukup karo wong Ngastina, kowe seprene iki dadi kere, Dur. Wus. Jangkar karo aku, jangkar ora kuwala tuwa aku mbangane kowe.
Bagong sabar le. Engko ndak malah ora apik. Wis iso meneng ra kowe? Tendian tenan kowe. Bapak apa? Bapak dibelani ora krasa. Wis saiki pikiran sapa sing sayang karo kowe? Hah? Kowe dunekke Durna karang kadempel tak gawe sungsang bawana bali. Sing maju ngadepi Durna ming iki putramu David Bagong. Tambah David iki gek kapan? Hah? Ngerti ora? Kuwi anakmu sing gedhe dhuwur kuwi to ndol-ndolke kuwi men ketap-ketip. Kuwi sing kira kuwi. Mbok diganti matane, matamu ora. Nek aku arep sapa rumasane? Hah? Mikir. Donya ya ora langgeng, Mbah. Donya ya ora selawase langgeng. Sing sugih kala mangsa dadi kere akeh. Sing kere kala mangsa dadi sugih akeh. Sing bodho nek gelem budidaya dadi pinter merga sinau akeh. Sing pinter merga srawung karo wong bodho ilang elmune dadi wong goblok ya pirang-pirang. Aku dadi lah pendhita penyakit tenan kowe. Wis saiki arep muni piye mau lambemu muni piye? Wus. Aku Brahmana, wis ngerti. Kowe mau muni piye? Gawe karang kadempel sungsang bawana balik. Semar bakal semaur, mergo Semar ki selawase urip ora tau gelut. Ora tau gelut. Meng gelut karo simbok ya, Pak? Sumo ya? Heeh. Aku nek weruh Bagong nek malah guyu dhewe. Cah kok mbuh uteke iki. Utekmu kowe. Otak kok utek ora. Ya sorry ora. Saiki ngene. Nek kowe arep gawe sungsang bawana balik kanan karang kadempel. Bagong sing ora sarujuk. Aku sing depani Bapak Semar. Loh. Yen ngono kowe wani karo Bagawan Durna. Apamu sing tak wedeni? Biyen tekan saiki Bagong ora wedi lho sapa-sapa. Aku tak golek rokok sik ya, Kang. Kalau mau pun tumbas mentol. Tegese kowe mani karo Bagawan Durna sing tak wedeni apamu? Loh, nek pancen mani ayo iki, pampanmu neter katedayan. Wah, lah iki gayeng iki, Gong, dipikir sik le. Nek nganti Durna engko wani, Durna iki nggawa Kurawa. Ora wedi ora Kurawa. Ora wedi aku. Pokoke bapak ora sang menehi wayu karo Bagawan Durna karo Prabu Duryudana. Yo rampungke nang kene iki. Kowe takon nang ndi pampanmu nenter kadedayan. Mbah. Lor kulon omahe bapak ki ana lapangan voli. Ayo neng kono ditemtoke. Kaya apa aku sing tekani pati? Wah, ora minggat metu Jawaya tanti karawa semat jasmu modar kowe. Kok kowe kok ora merana ki ngapa? Ngapa? Merana kan ngapa? Lah mau rak nantang Durna to? Ayo ditandangi. Modar apa? Si. Terus iki karepmu piye? Karepmu piye wis wani nantang kok. Sing penting Durna metu saka omahe bapak. Ane Durna gawe geger ning jaba, aku urusane wong jaba. Gong, kowe iki ora edan lho. Iki serius lho, Gong. Durna nggawa Kurawa 100. Nek kon ngrusak karang kadempel tak kira ora nganti 3 kedheping netra karang kadempel mubal dadi geni. Kowe omongan kaya ngono iki rumasamu ora ngembet katentremane wong sak karang kadempel apa? Lho, maksud lu? Kowe wani karo Durna. Terus sing diancing digoleki kowe. Engko nek Durna metu ning jaba ngawe Kurawa, kowe ora ana, kowe ora gelem nandingi Durna. Durna saya nesu, Bagong ming lambene tok wani omong tok ora wani nandhangi aku. Kurawa kabeh omahe kawula dobong. Lah, kawula sing ora ngerti kentang ki mulih lelakon kelangan omah. Piye to? Caramu mikir piye to?
Terus aku kan ngapa? Lho, kowe wis wani nang iki metu njaba tandang ngono. Lah nak wani, nek ora Aku dadak omong, lah nggih cangkeme. wong decang omong-omong, kowe iki ngopo? Sing penting wani sik perkara engko lan nandangi mikir. Bangane kowe bapak dunakke Semar, karang kadempel tak bumi angus, kowe plendas-plendus. Gareng ki malah ora berubah sithik-sithik, mung mangan kuwaci wae ki mau. Klecak-klecuk. Nyemeng nang yang lem. Lho saiki piye carane kaya ngene piye? Oh kowe kuwi sing gagah temandang. Amoh aku nek musuh Kurawa kalah. Sik. Ada ide? Aja lho. Ada ide? Ada ide apa? Putra-putra Pandhawa kon ngapa? Oh iya ya. Ndara Antarsena, Ndara Gatotkaca, Ndara Antarja. Lah engko terus supaya Ndara Pandhawa ki do duka. Aku sing gawe masalah. Sing gawe ukara aku. Carane Don tindak mrene sik. ya kowe sing kono. Nuwun Den. Yo. Sapa gong tamune? Gawan Durna ning pun metu, pun medal. Lho wis lunga. Mpun sampean kan tindak mriku. Yo, ya sangu tak rono nggih. Lah tenan ta, dintekke tenan ta. Lho, apa? Niki tempe niki lek goreng kula. Donggo jagongan. Wong tempe dipangan Bendoro kok ora entuk. Joli lho. Ya. Awi do mriki. Ya aku tak merono tak sowan bapakmu. Iki ngopo, Gong? Bapakmu kok ungkep-ungkep mudhun saka pelungguhan mripate ditutupi. Nangis, Bapak. Lho. Nangis ngopo? Oh, Durna mriki niki wau ora tak tendhangi. Lho, gene kowe wani nendangi Eyang Durna. Mpun saking judeke. Masa Bapak dicedhaki Mbah Semar kowe ngerti wahyu sing ngerti tumiba ning jagat to. Tak jaluk karo Durna nggawa keris. Adi nyonyok-nyonyokke Bapak Semar, Bapak nganti tiba saka kursi terus nangis niki. Nek mboten kula sing ngewangi ajeng sinten malih? Eyang Durna mentolo karo Kakang Semar. Ngono kuwi ya, Tru. Ya, Tru. Tru. Heeh. Ngono kuwi tenan. Bela dalah Kurawa brabrik. Tangi. Lah setan ki wong tuwa kok dijak Sandiwara. Sandiwara. Beres ta, Tru. Jaidan. Oh ya Jaidan. Ora. Bapak kok tok mbruke tok jengkengke. Nanti kaya bulus, bulus dengkulmu. Nek ora ngono ndak ora nesu putra-putra Pandhawa. Ndara Antarsena iki putrane Ndara Werkudara. Ndara Gatotkaca putrane Ndara Werkudara. Ndara Antarja putrane Ndara Werkudara. Ndara Werkudara itu kuwi muridé Begawan Durna. Nek ora dinganane iki do ora wani ngantemi Durna. Ndara Antarsena nesu tenan lho, Gong. Ben Eyang Durna ajar ngono kuwi brubut mlayu banter banget. Ben Nek diajar tenan, ya men. nek Eyang Durna lara, Wis kuwi sing tak jangka. nek nganti engko dinyunyuk kanggo banyu sungut kae. Nyut Durna klekar mati. Aduh. Durna mati, Ndara Werkudara prisa Antasena mateni Durna bapakku. Sing ngakon sapa?
Semar dipulurasara karo Durna. Semar ngaku, aku mung dikon Bagong, kowe goleki Ndara Werkudara. Mbok cangkeme sing apik, Truk. Ora usah ngedeg-deg ngono kuwi lho. Wis sekiniri arone sapa? Apa? Sekinarione sapa? Skenario sapa? Ayo kuwi dalan critane kok ngono kuwi. Ora. Wis pokoke aku kok tanggung jawab. Bagong dalem Bapak. Wah. Ngono kuwi lho anak ki ngono kuwi. Nek iso ya kowe aja meneng bae. Terus kowe obah. Iya. Maju apa mundur? Tegese obah kuwi kowe ngewangono karo ndara-ndaramu kae ndak dikira kowe anak sing ora tanggung jawab. Ha terus iki kon ngapa iki? Iki ngapa iki? Ayo petruk barang. Kae tekle dengkulmu mlacat. Aku ya temandang ya wani, sing baku anak-anakku kabeh do temandang karya. Kula ngaturaken panuwun nggih, Den. Dene ndika Ndara sampun paring pepadhang tumraping Karang Kadempel. Jumbuh karo kesaguhanku, Kek. Aku ora bakal wegah yen to kakekne Semar isih ana ingkang bebeda sarta sambika ing tumandha ning Karang Kadempel. Sadurunge wahyu ku isa tumiba marang sapa titah ingkang wis tinuding nampa kanugrahan. Aku tetep njaga katentreman Karang Kadempel. Matur nuwun. Ning napa sing kula aturke sekawit tak sampean mboten supe to Ndara? Sing endi? Nalika semanten kula entuk sasmita supaya wahyu enggal tumedhak menika sinuwun-sinuwun ingkang sampun kula aturaken kala wau kedah rawuh enten Karang Kadempel. Lah niki sing kula bingung. Kula ngrumangsani jejer kula menika ming wong cilik, kula menika ming batur, kula menika ming Wanakawan. Nek nganti kula cumalena ngrawuhaken para priyagung mongko nika mesti kaning titah. Dosa napa sing badhe kula sandhang? Mula kula nyuwun iga pertikele ndara-ndara kula. Ngene wae. Kakene Semar ora sandadak tindak ning ndi lenggah prayoga ning Karang Kadempel. Terus aku tak sowan ana ing negara Ngamarta. Tak ngaturi rawuhing Siwa Darmakusuma. Lah nek ingkang waduka, ingkang bapak duka, pripun, Ndara? Aku tak matur apa anane ngembet karo kahanan iki. Terus ranane supaya sami kersa rawuh teng Karang Kadempel, kuwi nganggo caraku, ora usah kuwatir. Kula jaluk ampun dadi perkara lho, Den. Ora. Upama dadi perkara aku sing bakal nanggung. Nggih, kula manut. Yen pancen Dimas Antasena budal marang negara Ngamarta. Siwa Semar aku tak budal marang Ndarawati. Ujupe tan prabeda kaya dene Dimas Antasena. Ning wangsul malih kula atur kula sekawit nek enten apa-napa kula ora ngojo-ojoki kula ora njaluk tulung. Ning niku igo sampeyan. Ya wis aja kuwatir aku sing nanggung. Nggih matur nuwun. Aku tak budal ning Mandura. Tak sowan Kanjeng Baladewa Siwanayantaka. Ndara Antarja nggih mboten kula ya ora njaluk lho, kula ora utusan, kula ora kongkonan, kula ora kepingin ngereh kalih ndara-ndara kula ning niki igo pertikel sampeyan. Ya, nek ana apa-apa tak tanggunge dhewe. Ora usah kuwatir Siwa Semar. Matur nuwun. Ning aku njaluk supaya ana kancane greneng-greneng ning dalan. Garing ben melu aku. Waduh. Nala Gareng melu nggih ngestaken dawuh. Petruk melu aku. Nggih, siap. Bagong melu aku. Waduh, liwat dron bumi iki, Truk. Wis genah ra ana bakul. Dron bumi kok kono ana bakul iki sar dodolan mayit apa piye ora mal. Ngeleh iki. Ya wis ra apa-apa. Bejane dhewe-dhewe kok. Do melu ndaramu ning aja lali karo kewajiban ya, Tole. Mampira ngara ramba. Padha nglakoni kewajibane mengko nek ispurna kewajibane terus nderekke ndaramu ngestakake dawuh Bapak. Ya ora melu aku, ayo Petruk melu aku, ayo Bagong melu aku. Nggih, mengke nek kula pun rampung gara-gara kula susul to lho. Ya arep guru-guru sik. Nggih, ya wis
Nek ngono gara-gara ning aja suwe-suwe engko ndak tak tinggal ado. Nggih, mboten anu kok genepi tata cara pepakem kemawon. Nggih. Heeh, mengke kula nusul Ndara Antarja. Kula liwat dhuwur mawon nggih, man tinggali 500. Agung ya iku tenan bocah jan. Mengke nek kula ngelih teng dhuwur sampean liwat bumi. Iya. Aku tak liwat dhuwur mawon. Sampean liwat ngisor. Iya. Nggih 200 lah. Iya wis. Saya medun tetep oke. Lah iya. Atmaja kunggir bocah bagus Antasena padha kanthi harja sapraptanane negara Ngamarta nggir. Atmajaku Antasena pangestune Siwa Punta slamet tekaku. Aku ngaturke bektiku katur ya Pakdi. Iya tak tampa. Wah, caidan. Padha harja sapraptamu. Pangestune Bapak wilujeng, Pak. Aku ngaturke bekti ya tak tampa. Anakku Antasena padha harja. Pangestune mak cilik Madukara slamet tekaku. Aku ngaturke basaku katur ya mak cilik. Ya Antasena tak tampa. Atmajaku ngrandu gumbala. Ana wigati apa dene sira sowan mangka tanpa tinimbalan. Semune gita-gita ana wong wigati mara matur marang awakmu Punta ing Ngamarta nggir. Sepisan ngaturake bektiku katur ngarsaning Pakde, Bapa Kyai Njodipati lan mak cilik Janaka. Ndungkap angka loro sowanku iki ora saka karepku dhewe. Nanging sowanku iki mligi aku diutus karo kakekne Semar. Sira kulub diutus dening kakekne Semar tegese Kakang Semar Badranaya. Bener. Wigatine apa? Kakekne Semar kuwi bingung. Kakekne Semar kuwi nalika semana bingung merga nampa dawuhing dewa yen to Karang Kadempel kuwi dina samengko ke Taman Pegebluk. Karang Kadempel ke Taman Pegebluk. Ya. Apa sira Antasena wis nyatake dhewe? Aku wis tekan kono, Pakdi. Akeh para kawula ingkang kekurangan sandang pangan, wekasan padha urip ngrekoso satemah teka lelara ingkang tumpuk matumpa-tumpa. Akeh kawula ingkang esuk lara sore ketiwasan, sore lara esuk tekaning pati. Monggo nalika semana kakekne Semar dawuh karo aku, yen to kakek Semar nampa sasmitaning dewa, Karang Kadempel iso waluya nirmal temah jati, jati temah mulya. Yen to ketenggan ya kuwi kewinastan pustaka Jamus Klimasada pusakane pepundhenku Pandhawa. Mula kang sangka kuwi sowanku ing negara Ngamarta iki diutus dening kakekne Semar supaya nyuwun ngampil pustaka Jamus miyang Jimat Klimasada. Malah ngendikane kakekne Semar pasrah bongkoan karo Antasena. Gandeng Antasena dianggep wong sing wani sarta sembada matur marang pepundhen Pandhawa. Welinge kakekne Semar nek nganti Pandhawa ora maringake pustaka Jamus Klimasada, aku dililani ngamuk ning negara Ngamarta. Merga kakekne Semar kuwatir yen ora iso gawe sirep pagebluk sing tumanduk ning Karang Kadempel, ndak disengguh kakekne Semar kuwi dadi pengarep sing ora iso ngayomi mring sagung kawula sak Karang Kadempel, Pakdi. Permara ramang swamya ngambrang kati karunaning kasose yen aning marga malalat tumiring sang kandha Wastratmaja long lalu mangulati kocap kacarita nalika semanten andadosaken dukaning risang Bratasena sigra majeng ganya lenggah sang Werkudara anatap ingkang putra sang Antasena. Bumi kuncing langit kelap-kelap katon lir kincanging risang mawe kandrung sabaran katulu wukir moyak mayik saking dias baliur. Wah, caidan
Kena apa perkara kepengin njaluk pustaka Jamus Klima Sada nyilih pusaka. Kok dadak tembungmu sajake wani ngiyas karo wong gerang. Antasena, kowe iki anake Werkudara. Teka kowe wani ngucap yen to barep kakangku ora maringake pusaka, kowe bakal ngamuk ning negara Ngamarta. Wah, bayi ora ngerti tata krama. Sik, Pak. Aku matur ngersaning Pakde ora ana perkara karo bapak. Wah, mleko matamu. Pusaka Jamus Klima Sada sing duweni ora mbarep ning Pandhawa sing gaduh, Pandhawa sing duwe. Wah, kowe omong yen ora rembugan karo bapakmu, kowe ngiyas karo wong gerang, kowe ngece karo wong tuwa. Kadanging pun Kakang Yayi Werkudara teka landhep dengkul paningaling Syadi. Antasena matur kaya mengkono mau mesti wae ana pawadan. Apa ta sababe dene Kakang Semar wani nyuwun ngambil pustaka Jamus Myang Jimat Klima Sada. Janaka kula wonten paring adhawuh. Endhakna kamurkaning kadangmu Njodipati. Matura marang Werkudara yen to pun Kakang pribadi ingkang bakal ngasta pustaka tak aturake marang Kakang Semar Badranaya. Ngadepi karo bapakne. Bapak sing salah. Salah perkara apa? Nek ngerti anake kaya ngene iki dikandhani apik-apik nganggo swara ya aku manut. Kok dadak dugang? Apa anggepe sisa dugang ming kowe? Wah, setan kowe ya demit. Demit anak-anak setan. Wong edan. Wani karo aku sing tak wedeni apamu, Pak? Wah, deplok ndas, wah deplok sik kowe. Oh, ayo. Jandon pokoke. Wih, ore kowe klumake. Jelamro. Ngopo ngadang-adangi karo kakangmu? Kakang Mas, wonten dawuhipun Kaka Prabu Punta. Bilih Kaka Prabu piyambak ingkang badhe ngaturaken pustaka Jamus Klima Sada dhateng Karang Kadempel. Kula aturi nyiram mawi tirtaning kesabaran. Sampun ngantos nuruti dhateng harganing kanepson ingkang mubal babal. Wekasan Kakang Mas gendak sikara dhateng Kang Putra. Menapa mboten lingsem dipun pirsani para kawula sak negari Ngamarta. Piye kok leren teruske ayo. Wah, setan. Oh, wedi kira aku wedi karo kowe. Aku ya ora wedi karo bapak. Aku mbelani bapak kakene Semar. Bapak sing marahi aku nembung apik-apik karo Siwa Punta kok bapak ndugang karo aku. Mergo cangkem elek. Ora perkara cangkem elek ning nek dikandani aku ki iso manut rasa dadak aku ditendangi. Ngandani anakku ora nganggo kasar. Wah, minggiro Janaka tak tendangane. Ayo ngejak pirang dina tak rampungi legane kantiku. Iso leren ora? Nek ora iso leren aja mungsuh bapakmu, ayo mungsuh aku, pamanmu. Piye iki kok mandeg? Gayeng e. Syukur malah melu-melu senengane. Wah ngampleng pas mata e. Antasena dalem, Lek.
Awakmu ing Ngamarta wis budal ngaturake pustaka Jamus Klima Sada marang Karang Kadempel. Tak suwun Pak Li karo Bapak aja keri. Tindak ning Karang Kadempel. Wah, Antasena sejatine ning apa? Mengko Bapak prisa dhewe ning Karang Kadempel. Awor-awor-warahan tengaraning ajurit gong maguru gongso tetekaya butulawar pandriting turangga esti tetuka wonten timbalan wo Raharja sowanmu pangestripun wa Prabu Wilujeng Petro wonten dawuh totok gundulmu wonten dawuh sinuwun Raharja sak sowanmu nggih pangestunipun sinuwun Ndarawati Wilujeng eneng apa Gatotkaca wale-wale menapa nganti dhateng Punakawan Petruk kinarya saksi tama badhe atur kula ingkang kula unjukaken kersanipun Kanjeng Wing Ndarawati bab sing kepiye Karang Kadempel Ketaman Melaing Jawata lho Karang Kadempel Ketaman Melaing Jawata kasinggihan mekaten apa sing dumadi kathah sesakit kawula enjing sakit sonten tiwas sonten sakit enjing kapraloya wo dawuhipun Kyai Semar Karang Kadempel kedah tinenggan senjata cakra kaliyan Sekar Cangkok Wijaya Mulya lho senjata cakra karo Sekar Cangkok Wijaya Mulya kasinggihan mekaten tatkala narpa Kresna tan Tulasa hanyakra ring Sang Resi Jahnawi Suta Gatotkaca wonten timbalan upama awakmu ing Ndarawati ora maringake piye sampun kawaringan Purbawasisa kaliyan Kyai Semar kula kedah meksa dhateng Paduka Prabu lho meksa piye kula kedah jiat dhateng Paduka Prabu kula suwun kanthi rudha paripeksa. Lho, tegese kowe wani karo Wakming Ndarawani? Ora wani sebab apa? Lah, malang kerik. Wis tak tekati yen ora entuk trima mati ning Ndarawati tinimbang bali ning Karang Kadempel didukani karo Siwana Yantaka. Ya, kae sing mburi kene tak buandem watu sirahe mudar. Aku iki romansaku arep ngopo-ngopo kok salah to. Apa melu ngadeg melu malang krike kok kleru. Lho kleru wong derajatmu ki batur kok malang klik. Setyaki? Mboten. Nggih. Ngono kok omong karo Setyaki lho. Wong kula niki mung batur kok mungsuhe Senopati ora. Ora entuk tetep kula suwun wani karo aku sing tawedene apamu kowe lah dalah mati dening aku kena senjata cakra niku ursanipun pripun lah kowe butuhmu apa senjata cakra kaliyan Sekar ayo wis kuwi gawanen Diwas mempeng Diwas ngombe obat minggat nggih oh alah melu seneni ora melu Gatotkaca wonten timbalan Kakang Semar kuwi gedhe lalabane tumrap nata ing Ndarawati lho aturna ngestakaken dawuh ning
lan ana awakmu Ndrawati uga bakal ngetutake lumaku ning pusakaku. Monggo kula dherekaken rawuh wonten Karang Kadempel Kanjeng Ora. Smobang mangaruna kadinetrane nganggo rapo kanikara saketer kene dongane nggung lir wowo sing pine panca pepetoke ngayamana lha ta Kontorjo kasinggihan mekaten Bu lho Bagong iki nggih sinuwun. Eneng apa suwane Mandura? Wale-wale menapa, Bu? Nampi dawuh timbalipun Kyai Semar Badranaya kula kautus supados sowan wonten negaring Mandura. Lho. Ora diutus dening para Pandhawa malah diutus dening Kakang Semar Badranaya. Kasinggihan mekaten. Wigatine ingkang wigatos namung badhe munjuk atur bilih samangke Karang Kadempel ke Taman Pegebluk. Masa menengo wae. Wong ayem-ayem mawon kok. Kok tak sikut raimu lho kok. Menengo wae. Oh nggih, nggih. Karang Kadempel ke Taman Pegebluk. Saged waluya nirmala Temah Jati, Jati Temah Mulya menawi tinenggan pusaka Mandura. Lho. Karang Kadempel ke Taman Pegebluk bisa waluya nirmala Temah Jati, Jati Temah Mulya. Yen to ketunggon pusaka Mandura. Kasinggihan mekaten. Pusaka Mandura apa? Kiai Nenggala, Kiai Alugara badhe kula suwun kula boyong dhateng Karang Kadempel. Piye? Anus maning jajalan sukertane baune iblis lanat. Wah, dalah ing atase Semar Badranaya derajate kaceplik. Wong loro saudan telu saurupan wani nyuwun ngampil pustaka wujude Nenggala kalawan Kiai Alugara. Lah ing atase ming sak derajat padukuan bae ke Taman Pegebluk kok tumbale dadak nganggo pusaka negara Mandura ki anggepe piye? Apa rumasamu sak penamu dhewe kowe nyuwun ngambil Nenggala karo Alugara? Diem. Mbok ora bengok-bengok to, Bol. Boldasmu kowe. Panus maning jajalan ora. Ratu dipal-palke. Niki meng karya ento apa ora? Nek ora ento ndara antarja ajeng ngamuk teng Mandura. Weh, adalah areng ngamuk piye? Ngamuk punggung tegese piye? Tegesan. Bagong Mandura. Iku nek muni nesusro tenan kaya nggo sound system. Weh, weh. Kaget aku nganjan. Wong kok ora tau iso sabar. Ayo bali, mboten, Bu. Bali ora? Mboten. Wangsul menawi kula mbeto Nenggala karo Alugara. Ora gelem bali. Mboten. Kowe mangkal karo Baladewa. Kowe bocah wani karo wong kerak banget kowe. Ayo bali ra. Aja mboyong Nenggala karo Alugara. Mboten, Bu. Ora pelek. Ayo, kandhano bapakmu ora wedi aku. Kowe iso dikandhani apa ora? Kowe aja nentaki kampurkane Nata Mandura Prabu Baladewa. Aku wong tuamu, kowe aja ngeyel karo aku.
kula sampun prasetya dhateng Wa Semar Badranaya. Menawi kula mboten saged mboyong nenggala lan alugara, plalah kula tekaning pati wonten mriki kula enthengaken wa. Wah, iblis lanat. Kowe malah netangi kamurkane Nata Mandura Prabu Baladewa. Kowe kepengin jajan nesune Nata Mandura. Koko Prabu kula aturi sabar. Ngapa iki? Marai ra gayeng. Kene wis gayeng wis Koko Prabu kula aturi sabar. Has. Ngangkring. Oh ngedan. Pono kawan kok ya werna-werna Koko Prabu sabar. Kresna. Inggih. Lah kok dadi kowe ngendhak kalawan kamurkaning pun Kakang Mandura. Koko Prabu. Menapa ing dipun aturaken para putra menika saestu leres. Lho, bener piye? Karang Kadempel mbetahaken bantuan saking Paduka Kanjeng Koko Prabu. Lire piye? Sabab kula ugi sampun ngaturaken pusaka kalih. Lho, Ndarawati uga ngaturake pusaka loro. Inggih. Senjata cakra kaliyan sekar cangkok Wijayamulya. Sing boyong sapa? Gatotkaca. Mila menawi Antarja dipun utus wonten negari Mandura supados nyuwun ngampil nenggala lan alugara menika sampun trep. Ning nenggala alugara kok ora bakal iso pisah rumpun Kakang. Inggih, panjenenganing Kang Asta sing wigati rawuh ning Karang Kadempel. Oh ngono. Inggih. Ya, manut aku. Kakang Semar Karang Kadempel aturing para putra ke Taman Pegebluk. Pripun lek kula lajeng matur. Sampeyan mesine prisa nek Karang Kadempel niku ayom, ayem, tentrem. Lah rak tenan to. Wah, pancen ming do diapusi iki piye iki? Koko Prabu sabar rumiyin to, sabar rumiyin. Kakang Semar ngaten menika mesti kemawon wonten ing dipun pikajengaken. Ya piye? Tak rungokke. Kula pancen pasrah rawuhipun para pepunden kula. Utamanipun Ndara Puntadewa, Ndara Kresna, Ndara Baladewa. Supados rawuh teng Karang Kadempel amargi kula niki entuk kewajiban. Lho, kewajibane apa? Kewajiban kula matedhakaken kinarya lantaran tumedhaking kanugrahan ingkang badhe dipun tampi ndara-ndara kula sedayanipun ingkang sami rawuh wonten ing Karang Kadempel. Utamanipun Ndara Puntadewa, Ndara Kresna, Ndara Baladewa, Ndara Werku, Ndara Janaka. Mergi tentreming jagat menika sampun dipun sampiraken dhateng pundhakipun ingkang sami rawuh wonten ing mriki. Ndara Puntadewa nika pambayuning Pandhawa benjang kedah mangrurah satru murka ingkang pengawak sata Kurawa wonten ing perang Bratayuda.
Menawi Kurawa sirna jagat menika badhe ambabar donya anyar ing kebak katentreman. Sinuwun Kresna menika pujangganipun para Pandhawa anggenipun badhe nuntun lampahing perang Bratayuda. Tanpa nata Ndarawati katentreman boten badhe kababar wonten ing donya langkung-langkung sampeyan iku titising Sang Hyang Bathara Wisnu Dewa sing tukang andum kabagyan ya katentreman. Kosek lah banjur gandeng ceneng kalian Koko Prabu Mandura. Kula mboten wani narbu kondisi karo kodrate sing kuwasa. Ning nuwun sewu ajeng kula buka sithik mawon. Arepa dikaya ngapa sinuwun Mandura benjang kinarya dados cucuking ngajurit saksampunipun perang ageng Bratayuda. Anggenipun tansah ngayomi jagat menika sesarengan kaliyan putra wayahipun para Pandhawa. Lho. Kresna iki karepe piye Koko Prabu? Sampun. Mangke Koko Prabu badhe pirsa piyambak lalampanipun. Ning ngendikanipun Kyai Semar menika dipun nugemi. Mongko sing duwe Pandhawa sinuwun Puntadewa sing dadi cucuking pusaka Jemparing utawi landheping Bedama Ndara Werkudara lan Janaka. Tanpa Ndara Werkudara lan Janaka sing duwe niat ngisah sangkara murka tentrem menika mboten ajeng isa digayuh dumugi jaman menapa kemawon. Niku estu. Lah terus piye Kakang? Ngentosi sedhela mawon, Ndara. Pandhita kang kinarya wangsit pindha kombang angajaping tawang susuh angin ngendi nggone pukulun sangasih prana Semar. Ulun mung bakal ngaturake panuwun ingkang tanpa pepindhan jumbuh kelawan sasmita ulun ingkang wis ulun dawake kelawan jeneng kita. Kita wis bisa nglakoni nglumpukake para-para ingkang bakal ambabar katentreman jroning jagat. Ya kuwi kita Puntadewa, Kresna, Baladewa, Werkudara, padene Janaka, pangareping para luhur ingkang bakal mbabar katentreman ning jagat raya. Mula seksenana dina iki bakal ulun patedhakake ya kuwi ingkang winastan wahyu katentreman bisa kinarya kekuatan lahir batining para-para ingkang wis kajibah mbabar tentreming jagat sawigu iki Semar. Ngaturaken panuwun Bukulun. Iya tiba sepadha-padha. Bukulun ngaturaken panuwun, Bukulun ngaturaken panuwun. Bukulun ngaturaken panuwun. Wah, benang kakekku aku ngaturke panuwun. Bukulun kula ngaturaken panuwun tanpa pepindhan. Padha manunggala. Nadyan durung ditunggalake kelawan lelakon utamane si Baladewa nanging besok bakal ditunggalake lumantar lelakon manunggal kelawan para Pandhawa. Ngesaken dawuh paduka Hyang Adi Bukulun. Mati aku Petra. Aja Petra. Mati aku. Aku ngapa Petra? Ayo bali. Kurawane Jabali. Iya Petra, iya Petra, aku njaluk ngapura Petra. Bali kono, ora ngasto wong kaya lagi do rapat kok arep dikacu. Iya Petra. Ayo, sengune arep apa kuwi? Iya Petra. Kurawa anggere do rapat ayo ditenono. Mbangane diajar Ndara Werkudara lu wong tak ajar. Iya. Kaya bali kaya. Anjur dite. Ora ndedet. Mulai kono, mulai. Kartomarmar ngopo? Iya Petruk. Ayo bali kabeh, bali kura bali ora bali awase. Kok geger
blek-blek ditutuki apa Petro? Durna kok ajeng munggah teng pendopo Pedukuhan Karang Kadempel ajeng gawe kisruh njaluk wahyu. Wajar nendal. Kurawa, undurke. Lah ya syukur. Werkudara. Iye. Wis ora nyambut gawe kowe. Ya. Petruk ngaturake panuwun. Ora mbok sifat mbaran. Ora kula tepasi kok menan. Kuntal kabeh penyakit-penyakit do kuntal kabeh. Pun saniki pun tentrem samudayanipun, pun pikantuk wayu katentreman muga-muga. Ayo Pak, ngendika Pak? Sak pengker kula pamulangan ageng luhur mriki mugi tansah pikantuk katentreman lan tansah hanjayeng bawana sinuwun.